Jajang raja satunduk dibunuh wong terming tiba murung malah mek ijol kancane Balong Panggang Gresik Jawa Timur.
keteman liramu marang awakku kok tinggal lunga suwe apa dayaku nanging saiki tak taket janjimu Kotre lali aku pindah ning aja lali mas hatimu anak mutra mitra saiki wis ketok gedhe banjur takon sapa tayahe diwange gila ya iki lho udan tangis ning ati saya nelangsang ning uripku saiki kelara arane pasir watu kambang kali ana ing pinggir kontinge lagi ketemu aku kok langsung nafsir malah bohong kali juta terano kaya kelangan pikir wit kelapa kuwi arane keluku disikari diburu dadi pitu Ayo, Mbak Polo, sakbeti no iso gak bisa turu mas kangen riko ngomong ora kawatmu arang-arang bakar ala keri-keri gedang rojo sak tundun digawa wong terme timbang urung aluwung ambek kancane ya ampun godhong sawi enake diurap klopo aku piye ati iki estu yo mung kanggo riko mas gedhang raja sanggodan diparadali yen gak percaya beladodo iki dudu watu cili arane pasir atu kambang kali ana ing pinggir bareng temu aku kok langsung nafsir laku piye kali jutan kaya kelangan pikir wit kelapa kuwi arane keluku disikari diburu dadi pitu sakatino isun gak bisa turu kangen riko sik ora kawatku arang-arang bakar gedang aku geni Andi Yuni sampai kering awakku iki mikiri oh ya gedang rojo sak tundun digawa kali kunci timbang urung ayo budal kali kunci godhong sawi enake diurap klopo ati iki estu omong kanggo riko gedang ijo satu don diparadali yen gak percaya blendodo iki ya
ning ngendi nggonku goleki mongapune aku pengen ketemu senadyan ado tak marani Allah keri-keri mung nuruti kangen
Oke Mas Minut Aminuddin yang punya. Kakek. Kula wedok aja ngumpluk ning kono. Diseneni karo ula lanang. Abot rasane wong perpisahan ngucap setanggone kerja aku ketemu kanca ning desa kondo
lemah bang asem lemah bang imbang lamongan aja dek tenimbang aku bisa karo kowe tangis mengono pakonku kono tepi wengi sing atimu tolongana aku iki aja nganti aku mencati balasana awak iki aku pengen kumpul dadi siji
Mojopahit amat sore. Yen wong lagi gandrung gak peduli bledose gunung. Yen wong lagi naksir gak peduli donyane perang nuklir. Najan pengen caket direwangi ngempet-ngempet jarene wong jodoh apa-apa duwe wong loro. Yen wong lagi nyenengi gak peduli lagi infeksi. Yen wong lagi kepikat gak peduli donyane iki gamot. Najan gak duwe duit direwangi ngutang kredit jarene wong jodoh apa-apa duwe wong loro. Mangir lek sapa dik Sing duwe ana ning kene kan alam Mas. belibis lek sapa dik Sing duwe ana ning kene jago ngatin lek sapa dik tak kandhani ana ning kene. lek sapa dik Sing duwe ana ning kene lek sapa dik tak kandhani Ya. ana sing duwe. lek sapa dik Tak kandhani ana sing duwe. piye lek sapa dik Lah sing piye-piye yo duwe. iki piye lek sapa dik Tak kandhani ana ning kene. Set. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaloyoran aku goleki sing tak sayang. Obeng-obeng veteran gonko goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Iman-iman yen nganti liya kang nyawang. Leyang-leyang tak sawang menclot ning gepang. Kegoncengan tarindik saka katuan. Sarwi gonceng dheweke ngalih menclokan. Elokai tak suwon aja ngici. Kondang kuning agawe mikir hukume. Seret tirang tak sawang tambah manise. Bebongan yen lakonnya ning sirate. Ora gampang atiku kagewang liya. Yen si podang atutut ati keprenan. Ora batuk atiku tansaya tetrut. Tak sranane sun pikat puluting bendho. Cek, kini kelas termaju Nabas Suwati Kabupaten Kalimantan Tengah nggih. Atur salam dumateng keluarga wonten dalam Kali Kunci. Keri-keri. Pak Alah, Mas keri-keri. Japit. Pak Amira. Piye, Mas? Pak Piye, Mas? Amira Mas Japit. Kabupaten Kali Alah, Kunci. keri-keri. Alah, Abah keri-keri. Suwati. Niki kula kalian Pak Amira Mas Japit lho. Nggih, matur nuwun Abah Suwati Kabupaten Kalimantan Tengah. Pak Amira, Mbak Yanti, Ceplo, sing duwe pop es cappuccino mat sore. Ben Berangkat. rodok cilik awakku. Kegedean sampe gedene.
tata tak openi minangka taline tresna yen suwe ora ketemu nyawang jare urip wis ilang kangenku bangun desa supaya makmur. Kita kelas Rajim Mas Omek yang ada di Malaysia. Sing dalu Pak Rena yang mau nonton apa mat sore Ki Bapak Davina Endung mat sore Mbak Yanti Cepro spesial lagi Mas Fred matur nuwun.
sing penting sing gunane pidan aja malas udah apa yo sing kiat yang pengen urip kang mulya Geni